Kanggo sing duwe video shooting Bapak panitia sareng Ibu panitia sedulur Chandra Kirana sakabehane bae mangga Ibu tuan rumah Bapak panitia sareng Ibu panitia kudu saking kula berebut cinta wong siji tapi senyatane ora bisa kelane umpama cinta wis nempel ning dada perasaan ora beda Ibu panitia sareng Bapak panitia Mbak Yuli mungkin wis terlanjur senok demen lakine batur nok liya ika senajan buktine batin sehancur nok ika bisikan cinta nok ika wis nempel ning dada sing gawe kula ora berdaya kanggo nok Yuli anaknya Mama Kunci Kolo nok Yuli kanggo nok ika dalan-dalan Bapak panitia sareng Ibu panitia Yayu Nurang da Hongkong kacung ngempot sing ning Brunei Ayah Tiara sing duwe wilayah kanggo Mama Ika Bapak Kunci sareng Ibu Kunci rasane prihatin mama wong ora anak ikatan batin kanggo mama sayang mangga mimi sipati wong gampang nangis lan gampang ketua wong demen durung kelakon mungkin wis terlanjur senok demen lakine batur senajan bukti ne Mama Ika batin terasa hancur Mama Ika sayang bisikan cinta Mama Ika wis nempel ning dada Mama Ika sayang sing gawe kula ora berdaya Mama kanggo sapa Mama Ayat Bos London Mama Ayat Bos London Mama Ayat Bos London sayang Mama Ayat Bos London Mama Ayat Bos
wis sing Sleman. Mimita wis sing Sleman. Kakang kula pengin kesandi senajan ora dikowe kang kula rasane prihatin wong loro ana ikatan pati. Mimi sama kanan Mama Ayat Bos London, Mama Ayat Bos London, Mama Ayat Bos London, Mama Ayat Bos London sayang, Mama Ayat Bos London, Mama Ayat Bos London, Mama Ayat, Mama Ayat. Lamun cinta bisa diukur, omong ganggu lagi ne batu, kang kula sipate wong wadon gampang nangis lan gampang ketuwa wong demen durung kelakon. Mimita wes, ayo Mimita wes. Mungkin wis terlanjur senok demen lagi nebatur senajan bukti